Assalamualaikum. Kita tanggal 9 Maret 2026. Iki kok mosok jenenge Paeno ya aja to. Iki kok berkunjung nang rumahe. Oh. Jenenge Paeno. Paeno. Yo mosok yo Paeno. Yo apike kaya ngene. Njop. Ayo nang nggenku berkunjung nang ngene Moci karo Gre. Yo. Mosok sampean Paeno ya. Delok to mukamu lho. Muka. Yo. Apik. Hai. Yo. Mosok Paeno. Yo Yo lucu nih. Yo. Kok yo. Yo. Gila. Iki mbok sapa? Mosok kayak mau Paeno. Terus iki mbok sampean sapa? Iki saudarane juga. Nah. Gula ya Allah. Selamat berpuasa ya bola. Lari kok lari ya. Kae ora. Selamat berpuasa, semoga lancar puasanya sampai hari H nanti. Iki loh. Iki seneng iki. Hei, seneng iki. Iki loh. Paeno. Masa ya Paeno. Trim semuanya. Wah. Ya. Trim semuanya. Assalamualaikum.